Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggian malih kalian kula Ari Pranoto Corolan MC Ari Ibu Kartus Padatan. Dalu menika suasana sepen boten-boten kegiatan menapa-napa. Pramila sedek badhe cariyos babagan budaya Jawi malih. Dalu menika ingkang badhe kula rembak menika babagan tumuruning kembar mayang. Menika wonten buku. Menika judulipun Upacara Tumuruning Kembar Mayang. Wonten ugi ingkang mastani tumedhaking kembar mayang. Lajeng upacara menika ugi wonten ingkang mastani ingkang trep menika tata cara. Niku kula nderek sinau wonten kanca-kanca ingkang sampun senior. Tata cara menika acaranipun, lajeng upacara menika ubur-ampinipun. Nah, ingkang leres satus pundi nyumanggaaken. Dados upacara tumuruning kembar mayang menika padatan dipun tindakaken wonten ing tata cara midodareni. Menawi dipun jlentrehaken dipun lampahaken jangkep ngaten menawi wekdal sak menika menika sampun arang-arang. Awit menika wekdalipun dawa nelasaken wekdal. Pramila sak perangan kanca-kanca panata cara menika mbudidaya supados tata cara saged lumampah mboten ngirangi filosofi utawi makna saking tata cara ingkang lumampah. Awit panata cara menika nggadahi kewajiban sesanggeman nderek nguri-uri budaya. Mung ampun kesupen ingkang dereng subscribe, ampun kesupen subscribe, like, mangke dipun share lan komen wonten ing channel YouTube kula Pranata Cara lan MC Ari Wibowo. Injih cak-cakanipun tata cara kembar mayang kados kula aturaken ing ngajeng bilih tumuruning kembar mayang utawi tumedhake kembar mayang menika dipun wontenaken wonten ing tata cara midodareni. Ringkesipun wekdal nalika calon manten kakung rawuh wonten ing tata cara midodareni saksampunipun kadanan pasrah tuwin panampi calon pengantin kakung sak ubur ampenipun tumuli pinaringan unjukan tirta wening saking pamekugati biasanipun ibunipun calon manten putri. Sak sampun pun menika lung tinampen paningset lajeng sak sampunipun sedaya satata lenggah lajeng panata cara badhe tindakan pakaryanipun pinangka panata cara. Kula namung niru-niru hukum menika ugi buku sampun dangu. Acara midodareni Jumat 16 Juni Warsa Kalhewu. Dados menika sampun 21 taun. Kula namung niru saking senior. Sasampunipun calon manten kakung dipun paringet unjukan toya wening saking ibu calon morsepuh lajeng kalenggahaken ing sasana ingkang sampun kasamektaaken. Menika menawi jangkep neng mangke mboten menika ingkang kula andharaken menika mboten jangkep. Jangkep kawitan saking pocapan dalang rumiyin Pranata Cara. Tasat tatasing rahino gumat tiratri ing gegono katon remu wancine wis panglong lan sanes-sanesipun. Lajeng pamugati nanting dateng putrinipun.
lahir anakku Cahayu, dino sesok siro bakal gak tau pake kalawan nak mas bagus sinten ngaten, nak mas bagus Janoko putranipun Swargi Bopo Pandu Dewonoto. Lo siro iki dak tanting opo siro semantep tenan lan opo siro gonger injih romo kulo sagah ngelampai namung kemawon kulo anggade panyuwun bo indio kulo pun upat deaken kedulan wujudipun kembar mayang sakembaran yoyo ger yang pancen iku dadi panyuwunmu topo saguh ambudidaya murih kasembadan pamintaniro lajeng pamugati nimbali salah satu galeng utusan ingkang winastan utawi kaprah senebat Ki Saroyo Jati pun timbali lajeng saksamunipun Saroyo Jati rawuh niko pamugati dangu Saroyo Jati wontenipun panjenengan kula aturi rawuh ing mriki kula nedya nyuwun senjata pitulungan bla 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 dipun supados dipun padosaken panyuwunanipun calon mantan putri ing kesang wekdal Saroyo Jati sagah lajeng bidal ngupadi kembar mayang kairing ungling ketawang tumadah laras pelok pad 6 lajeng Saroyo Jati kalian pendherekipun menika madosi wonten kunti papanipun Sekar Kalpataru Dewandaru utawi kembar mayang menika cenguh menawi panyondro dalangipun prasasat munggah gunung mandap jurang Geniro Saroyo Jati ngupadi wonten pundi papanipun kembar mayang lan sanes-sanesipun jeng ringkes wekdal saksampunipun mekaten Saroyo Jati dumugi wonten ing padhepokan. Nah menika wonten ingkang mastani padhepokan Cakra Kembang, wonten ingkang mastani Pasar Purwodadi, wonten ingkang mastani Hardi Sekar, Hardi menika Gunung Sekar menika sampun mastani Gunung Kembang. Jeneng wonten menika ugi wonten dialog kalian ingkang Krenggo ingkang nenggani Sekar menika menawi wonten ing Semarang lan ingkang kula tiru saking para senior menika winastan Ki Wasito Jati. Sing wonten dialog malih. Nuwun. Monggo. Sanes-sanesipun. Nika mangke menawi dipun carusaken nika dawa sanget. Lajeng wonten pohon pangantikan antaraning Saroyo Jati lan Wasito Jati. Mangke dipun damel wonten buku menika komplit nanging menawi kula waos menawi malah kedangon. Ajeng ringkes wekdal malih saksampunipun nimbal wacana antaraning Saroyo Jati lan Wasito Jati ringkes wekdal kembar mayang ingkang dipun tenggani Wasito Jati menika sagedipun boyong syaratipun wonten tilam langkus kuasa punika sinulam suket kolonjono lajeng wonten sabda awi sing Wasito Jati ugi paring dawuh supados Sekar menika mangke mboten alum menika syaratipun dipun sekaraken wonten tembangipun menika karanganipun para mpuriyen engko ugi wonten tembangipun dandang kula ratri iki kinayoman muki teguh hayu kali sing sangsaya entek lebur rubedane namo wit kalpataru miwah Dewandaru puniki
antuk karsaning dewa saluku kagaduh ratu miwah kang akrama ing ayoman widodara widodari andher maring bawana. Menika setunggal padha wonten buku menika wonten kalih padha ning kula setunggal padha mawon sak sampun menika bermayang dipun boyong dening Kisah Rojati lan pendherekipun dados wonten kalih pasang bermayang lan manuk-manukan utawi merak kinasih. Menawi wonten dipun cariyosaken menika wonten dialog Wasito Jati mbabar menika werdinipun ing bermayang menika wiwit saking oyote Bayu Putra Witip apa pangkiblat papat kowe darulan kilat napa kowe migur membe kula mboten hafal to lajeng dipun asta kundur wonten ing dalemipun pamanggati ingkang asta menika para penderek wonten kendha cacah kalih lan maruru kalih sul kairing ungeling gending ilir-ilir lir-ilir tandure wosumilir ajeng dipun pasrahaken pamenggati pamenggati mangke dipun pasang wonten ing sak kiwa tengenipun pelaminan sasana rinengga dipun papan dipun pasang ajeng Kisah Rojati pamit sampun paripurna. Lah menika menawi dipun garap dipun adani ngaten wekdalipun boten cekap 30 menit. Pramila sak menika dipun ringkes, lah kados pun ringkes ringkesanipun menjang kula badhe caros malih babagan menika. Sebatas nut wekdal rantamanipun kados pundi mangke ringkesan-ringkesanipun kados pundi menika wijang kula sowan malih menika badhe kula aturaken wonten ngarsa panjenengan mekaten para kadang kedhik babakan tumedhaking kembar mayang wonten ingkang mastani tumuruning kembar mayang iku menawi jangkep kados wau namun menawi dipun ringkes menika wonten istilah sanesipun boten tumurun ing kembar mayang neng cekap mboyong kembar mayang lampahipun kados pundi minjang badhe kula aturaken nggih mekaten nuwun pangapunten sedaya pikiranipun katur ugi para ingkang sampun lebdo ing pitutur katur para empu panata cara monggo nyuwun dipun sarwe supados budaya menika boten kalindes umya ing globalisasi saged lumampah nut jaman lakone. Nuwun salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.